Prasetyake kok bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok. Aku iki ratu Gustimu. Aku kadangmu Naida Ndarawati. Nggih, kula ngertos. Nanging sakedhakan menika kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, kosek. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pedanganipun sareng kula pedang-pedang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ninging menapa paduka ingkang nggondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ingkang kados mekaten, nggadahi tumindak kados mekaten. Wiladalah. Lah kok dadi kowe malah ngonek-onekke aku? Oh Prabu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken, kula wangsul wonten garba ruci. Tobat. Iki ora pangling Kresna. Inggih, pukulun. Lah kok dadi kadingaren kowe malah matekaji pameling ngrawuhake kelawan ulun nggih ana apa? Namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayahing Ndarawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan Tanwandi namung badhe ngembari dhateng panguwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun ambangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar ambangun kayangan Kanjeng Ibu. Ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir. Mengko wadyabal aku tak sebare ana ing Karang Kadempel. Supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone bangun kayangan matur sembah sewu nun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan aja wujud nata Ndarawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Kanthi wujud kaya mengkono ora bakal ning ngerti ento kowe bakal barang amuk ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo Pandya Betari dipun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas anjim setan mriprayangane lilu Banaspati kleng-kleng balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nang kengkeri. Budal marang Karang Kadempel disusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. Nonistaken dawuh Pandya Betari ngestaken dawuh.